ulian delon andung andung delok ayo Gak bisa ta? iso no rada ndek do ayo Ya. lho ya to keder-keder to kenane Pak kuwi ketoke nganggo baterai wi, Pak. gak itu ayo ulian Nah, kaya mlaku ning dudutan. andang awas delang delang Kil. apa Jajal tesno sindenku sih tak kek. sing ndi Pak Raja joget lho kek. sing ndi Ingkang pundi? Lho joget tau jemblong ning Mas sing nomor pinten jenengan atur nomor loro kok pinggir. Nah. Pinggir mriki? Kono. oh pikir Nah. si Wah, lah iki wah iki gede gak kena Pak kowe ora roh Gambyong Parianom. iki sakmono Mergo dheke sing joget ngantek diubah dadi Gambyong Pari Sepuh ya kaya. Yo Pak Riano. Neng, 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 neng. Ya jangan dilihat